mak bapak ya wis kena. Saiki sampeyan wis iso njuk awake dhewe. Iya, Mas. Ya wis Mas kate metu golek kerjaan iki. Nggih. Wis ya. Nggih. Waduh, ya apa? Ada tinggal Mas, aku urung siap. Siap gak siap, kudu siap. Panas-panas sih pengen lapo ya. Si mancing ini diganggu selikin. Kita nama apa kena ya? Kira-kira tapi lek kita nama cak nandi. Maksud di jeburan dek kali ke arek sini. Apa-apa tinggal meneng karena penggawean ya. Susu-susu eres. Toh? Gitu. Oh, Mas. Nanti kita pak. Waktu Mas kerja. Kerja nanti. Ini tak salah. Masuk. Ya sama nanti kita lah. Nggih, Sing Dendi. itu kok desa, Mas. Tak lah iso ae sama Mas. Jadi tak ngoleh kita sih ya. Kok gitu? Apa nih? Takar foto-foto ditotoi barang. Masak ngare lho. Kon delok kok wong enak-enak roboto lah kok dikakesi. Ini kon ono aku roboto. Salah sih kon memang tak golek iki nemone ade. Kon nang ya iki. Akan main ini kerja roboto lho. Takare kon mlebu temen. Agak butuhan nih, saiki seret e. Roboto malah kan. Semarang ya. Oh, kok ada solikin. Wah, tadi lah. Ajanam ya. Ayo yo. Waduh, iki peneke lapo yo? Itu kok gak duwe. Nugget ayar arek yo. Terusan nih. Waduh, lek kon arek cilik mantap iki. Salah iya. Hari jare cilik ae mung santai wis ya. Tapi kono ae wis. Ada, tekan dulu ya. Yo, lah kok nak cak ini. Apa wis? Diganggu sih wis ya. Orang gak bisa puro. Ya sembarang wis. Ayo wis, ayo wis sik kalau mati sik lah. Aku nurut aku iki ae wis santai wis. Barang wis. Cuaca yang mendukung, suketi lemu-lemu. Ngari ya tambah semangat ah. Loh, kok hari ini tambeng ae. Angel kandhanane. Maksudmu apa ya? Ganggu ae kesmingenane. Tak telah ngalami cara sih. Aku yo sepurane sampean sih salah sih ganggu arek loro mancing. Aku ngari kon rame ae. Yo les pemengin tok iwak kok. Ndi wae oleh. Nak masak wisan. Iya lah, iwak lele sak mene-mene lho. Tak ceritani tak iki. Mang aku maring ngantem preman yo sing jarine dijane di kampung lho. Walah. Recek iki wae. Lah iya iku. Ya iku tambah tak wantem yo. Bisa acur-acure ra ini. Lah kan apa-apane ta? Ngono ta? Iya ta. Sayo sore ae kita dibalik. Nah, sayo. Ayo ngarite wis mari ae. Wis lah. Salaman sik salaman. Urane yo sing ngene. Mang yo jauh sepuro sik. Kudu yo. Los. Ayo. Pasangane caritan. Kurang aja. Ora cak wis cak tobat to cak. Tenane. Ora cak yo cara ngapusi cak. Kon capek kok baleni entek kon. Yo cak sekrane cak ora cak. Ora cak kemana cak yo. Tobat to cak yo asli iki. Tenan. Ya wis. Wis kon mari wis. Ya sih. Meneh ayo. Saya tak balik ayo. Kok tak nang mampu gitu. Tak kesini kon. Ayo saya tak meni jo. Assalamualaikum. Balik deh. Iya, Mas. Kon deh, sampe gak suwe mancing. Terus buat terus ada gini. Tak jalan kau. Masih aja. Iki lho nang kondo punya yo. Terus senang hati gue lho tak kemana kon. Aku ya. Mau tak. Motong tak dulu. Yo, tak kayak kopi yo. Yo.
gak delok adik kita. Duh, sewaker cuci mata lah itu mah. Mulai sik wis ngene iki. Luwe arek kan mang belum mangan.